Ya Bud, ya lali banget Bud. Layak no jadi pengenane nyalon nek juru kunci main demo gitu. Iki mau jane malaikat wis seneng. Arepe dinilai 100 bosok ini lak rugi 50 gitu. Nggih, ya Bapak itu terusnya nembang. Nah, mugi-mugi Kang Wayah, mugi-mugi dados wayah ingkang bejo. Amin. Mas Pingo, Mas Rudi kok Amin nggih, Pak Heru. Jenengan jan Iki wis oleh dipangan ya. Pol. Sampun lho, Mo. Tembang kene Mbak. Pundutane Pak Heru. Susi, Mbak Susi. Susi sing Dengaran nggih Udi biasanya rumpi. Aku waduh, perkara nggih rumpi iki rumpimu kene ning nggonku lho. Rompi mek sitoke keri nggonmu ora kok balik-balik nih. Jane mau aku gawe rumpi macan kae. Heeh. Lah gandeng dalang iki lemeke yo macan. Akhirnya timbang aku nggih lemek to kamu. Piye ae. Entar lagi. Iya. Puasa ya. Iki Alhamdulillah. Susi lakah iki. Amin nggih, Mas. Tembangnya apa lho? Alhamdulillah panjenengan alhamdulillah sehat setelah. Rene numpak apa? Kapal. Kapal sikil. Iya, iya. Kapal. Kapal sikil. Kapalan Laku. Numpak kapal sikil. Iya kan celak mriki. Kenal kali Mbak Tati nih kok. Masa sekolah. Nggih. Dah dalam Niki ta. Boten. Sampeyan nganjuk ya. Rondo niku, Pak. Gleduk. Jadi kula gledhok, Pak. Lah berjo ki sapa sing berjo? Mboten enten. Apa? Ayo. Gleduk. Kalau sing berjo sinten Mbak? Kula gledhok, Pak. Gedung niki. Nggih, tembake apa sing ndi? nek omong rada suwi, masun rada lapar. Ora Kae dikitati sih. Ora mungkin dintekne. Iku digo mulih digo sahur keluarga. Biasane dibahas. ora cetha ya. Oh Dewa Tresno. Nggih, Mas mawon. Oke. Muga-muga Kang Putra utawa Kang Wayah DFN dadi bocah sing kakung nggih. Nggih. Kakung dadi bocah sing soleh, sukses kaya bapak kakunge. Allahumma Amin. Lagune Dewa Tresno. Dewa Tresno. Oh enak ya lah. Aku cinta padamu. Orang hero jenis kalsek terkamu. Jebul kowe wes ono sing duwe. Aku bingung yo kok ngene dadine. Kebaene Mas Budi.
Mau kan anu toh. Kuwi kok ngrugul ning kono to, Mas niku kok. Oke, penghormati to. Mungkin Loro iki sing ngrikek Pak Heru. Ngrikek duwe to lho, cah loro ki jenenge sing Pak Sun. Le, sik. Iki Mas Reni niku. Duk. Sampe harus disawer karo kluduk ra oleh lho, Mas. Halo Mas. Kuwi nyok motor rezekine jenengan lho. Pak Heru niku gumun kula. pripun? Lho, sak duwe kan sak gongon. Nggih. Lah aku grayi kene ra nek. Kene ra nek. Lah kok misi aku. Piye, Mas? Yen 300 sik, Duk. Bapak kamu. Bapak ubah saubah ke dolar kok iso. Lha wong aku yang munggah ning kono itu karo penjane yo disawer. Sirku tak dumni sinden aku kok sungkan wong disawer kok tak sawerne wong. Ojo, malah iki langsung timbangku disawer gig lah ya susah. Cuma aku, lho kuwi penting langkungmu. Monggo, kula aturi munjuk rumiyin, Mbak Tati diunjuk rumiyin. Aja sungkan-sungkan diunjuk rumiyin. Aja sungkan-sungkan yo. Ning akhir lho iki. Biasane Saiki anu ne, pripun? Nanda karo Nanda karo Ani. Niki yo Mas. Niki kula aturi mriko nggih. Kula aturi mriko. Mas Heru. Kula tak teng mriku nggih. Cintaku Asal kau nyokot-nyokot karo